drop sao oke kok ada rika aja mama aja nah aja mama dia besar salah iko beri kai ko mau ule kisa mau deh kabo mau sih kak iko soalnya saka nih beri mama i sangpur nih saka nih kosong sangpur nih saka nih kosong sangpur nih saka wah mau bang saya kok beli apa beri foto mah ih kasaka terus saka saya apa yang mau